Bola-bola tak dudoi carane golek damen sing penak bola. Tumpakne kol. Detik-detik bapake menaiki tangga iki, munggah ning dhuwur kalau. Oh, tekan kono tok ditampani bature. Ya iki carane sing penak bola. Golek damen iki sing penak ngene iki. Pak, lah ngono kuwi kok kanggo pirang dina, Pak? Iki sewulane sapine aman ae niki pakane stoke pakan langsung sakmono mbane iki, iya to. Lho. Sarane sing paling penake ya ngene iki. Pengen golek damen langsung entuk akeh ya nggawa kol bola. Iki nek apa iku kole iso nyedak ning mesin telesere bola. Nek ora ya ngusungine rada adoh. Tak dudoi mesin telesere bola. Nggih. Ning kono kae bola cuwedhak banget. Ya toh. Kok kono kae dilumpukne ya toh kalau pake kae wis nggawa damen neh kae engko digawa rene bola. Biasane mlakune luwih adoh meneh. Iki untungnya cedak bola. Cedak bola iki. Lah iya. Gak secara. Lho iki engko diunggahne ning dhuwur kol bola. Lho delon. Cara sing paling enak ya ngene iki. Tuh. Loh, gak diunggahne tibake. Didokne nang isor bola, walah tuwa santai nih Pak. Arep brodol bola, ditata sik. Nah, kengke leh bongkok ora pas kengke. Dadi kudu jeblok. Minggo diunggahne nang dhuwur ditata sing rapi. Iki kok dhuwure ditutupi layar ya, Pak? Ditutupi layar bola. Dhuwur minggo ditutupi layar ben gak kudanan. Lho dibongkok meneh. Engko nek wis dibongkok minggo to disunggi diunggahne ning dhuwur kol. Munggah neng tangga, neng tangga. Neng tangga kuwi lho bola. Stok pakan aman pokoknya. Iki tekone iki pake sijine iki. Kalau munggah neng dhuwur ya to. Terus sing neng dhuwur enek bola nata. Engko ditata sing rapi. Kalau diudarine. Iki sing munggah tangga iki to. Nek ora profesional ya nek ora kulino ya wedi bola. Minggo diunggahne neh winjone. Kalau ditata sik. Notone iki ya ora angger nata iki, ya dipadeti kalau ben iso padet. Iku nek dienggo mlaku ben aman, ben ora ambyar. Enek meneh bola. Pakku nggawa sepeda ontel kae omahe cedak nek pake kae. Nganggo sepeda ontel. Nah, nek iki pake iki mesti sapine akeh. Soale golek damen ya akeh. Wis ngono sik bola, matur suwun.